basa Jawa londo saiki wis lali. Aku kerep teko ing kumpulan nanging rasane sepi. Wong-wong sing sekolah dhuwur malah milih basa londo. Basa Jawa kaya ilang wis ora tau dinggo sapa-sapa. Apa salahe yen sliramu gelem nganggo basa Jawa? Saliyane basa londo lan sranan iku ra luwih utama. Ngomong Jawa iku dudu asor nanging dadi kebanggaan. Ayo sinau basa Jawa supaya ora ilang ing jaman. Yen ana tontonan joget lan musik, para lanang padha kumpul, nanging sing kerep keprungu basa sranan omongane padha